SMA Negeri 1 Sukoharjo Makmur yang ke-64 ya, Truk. Nggih, 64. Angkane 6 karo 4 dijumlah dadi 10. 10 ki angka 1 karo 0, tegese 0 ki ora ono. 1 kang SD ya kuwi ngangkat derajat marang kamulyan kawibawan, ya kuwi bangsa Nuswantara Indonesia yang tercinta. Kuwi cita-citane mung 1. Ya, ngono ya. Nggih, bagus mekaten. Kanca-kanca pengrawit jangkep mboten wonten ingkang cicir. Iya. Kadang-kadang pengrawit ya jas. Kanca-kanca streaming komplit 3. Iya, peniti 3. Ya aja ditambahi. Tambahi malah kisruh kuwi. Heeh. Ben 3 kuwi. Iya, ngono kuwi. Ngono kuwi. Sound system ya sangat luar biasa. Wis matur nuwun panjenenganipun sedaya para waranggana nggih. Waduh, matur nuwun. Lan ugi ngetasi keparang jenak pinara kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami. Iya. Klebu iki mau salah satu admin Caksi Lover. Ya ora mung 1 2. Mbak Nadia Eka ya. Karo Mbak Kiki saka Pati. Ayo. Mbak Kiki saka Pati, Mbak Nadia saka Laladan Kediri. Dadi ana gambar-gambar aku mlaku karo bojoku. Sing bojoku kesantung mak blubu kae. Kae sing nyuting ya piyai loro kuwi diolah nganggo kata-kata yang indah terus akhirnya diupload. Mbak Kiki, Mbak Kiki. Prakanda, sinopsis cerita. Jadi tak bocori, adik-adik siswa pamane bingung ngelakoni piye to ceritanya gimana to? Itu alurnya gimana enggak tahu. Buka mawon wonten ing Caksi Lover, temberiku sampun wonten sinopsis lakonipun. Ini ora komplit, mancal. Yo. Ya, kamu tuh ayo, merasa spektakuler. Lah lho cak cilik masalah kok cilik masalah. Nduk. Cilik ayo ngomong kok cilik. Aduh. Ayo ya. Ibu iya sinden. Sinden terus luar. Gurune sapa sih? Niku lho wareg nek musuh kuwi. Guyu ngerti-ngerti ya. Ayo. Kalau boneka kayak batu, ayo jangan apik. Oke, matur nuwun. Ya minangka tandha tresna karo Caksi berdua kuwi sing wis apa kuwi jenenge apa melu ngrembakake budaya khususé Madangkara mau ngersakake ya kuwi kadung tresna. Wah iya, sinembang Ibu Siti Sukesi coba kaya to. Mbak Bu Kesi